kacang ini para ya. Kedampian iki lho guys, wong tani iki lho. Iki jerone lombok iki sik ana kacange lho. Iki terus nek njabut piye sok ben ceritane lho. Bulak mengkene iki lho nggo lomboke lho. Mbah iki dinteni abange iki lombok cilik. Ya kemang tengene iki ATM iki lho. Piye. Implah-implune iki wonge lho. Ronda malam. Lombok nang kene kok mriyute lho. Boh. Iki diganyang sak provinsi ora entek iki. Lho. Ganyang tuh. Truk ya. Iya. Hah? Heeh. Loh, iki woh iki jeretan-etane truk apa sih? Iki ngisore kacang ya. Wong iki gemeter guys tangane iki ngejer. Dari sana nang abang. Anggite nabang. Mbok. Woh ini. Woh ini. Nah lombok cilik kok enteni abange ya suwe. Ayo bareng ngunduh pisan bres ne ya. Bareng ngunduh pisan nebres ne ya cepet. Oh no, menco-menco tapi model iki ya ora kaya pathek biasane maksudnya. Mayor tenan. Mayor. Oh, sama ya. Iya.